Poin gede-gede. Hek poin. Men ding iki mau piro pon? Jiro lu. Oke guys, blenger. Mau 6. 6 bos. Sambal kecap. Ngangetin. 6 biji. Lagi golem kok munyer kabeh pon bedo ae. Ukure 3. 3 ekor tekukur. Terkuku. Mas, kae to. Sing lo tengah lo garing ya tengah lo apa enak coklat aneh marong gini mek gue yuk gue wawo lo kurang ngerawa wawo nih gue ngudek gitu iya gue ucin cing mat itu nom tuh bu mbak lengerin tak sitok kegedean bi sudah nem cing tipis aja sudah sate lo sempol lo ya iki jalur dicepet aja iki. Cepet ngene kok aja. Wit. Ra mateng ngene cepet. Ngene. Cepet ae. Gak nglempang. Ya sing telah. Ya cepet ae neno. Tiap dibakar, tiap dia ngetitok paling ya. Dia sapi to iki gitu iki. Iki dia sapi to. Tuh, sini lho. Kelihatan. Sawah kerang ini. Poin. Delok kapal. Yo, oh, poin kapal. Kapale ape simpangan lur. Kapale simpangan. Wih, sangar kapale. Delok kapal lo. Nanti kecapi men, diol ini. Mateng. Wis nyo. Mekan men kene iki. Kopi andalan. Tapi menurut gua nang kata-katane men hari ini. Ora ono penting meteng warek. Wis ana kata-kata iki berarti. Ora ono penting meteng warek. Mbok. Kata-kata hari ini metenge warek. Oh, mekan gini nih. Wis dia sapi ae, wis mateng. Pahit, gosong pahit ini. Bisa gue cepitannya lagi loh, ini cepitan pembakaran. Sing kotak lo ya. Kayak yang panggang lo, gurami panggang. Oleh kondi hiu. Golek hiu pon. Hiu bengkek. Rasa kipasi marong san angine sangar kok wis mateng men to Bu bilang aja to Bu emen dipangan dergukune mateng kok ya mateng ya sapone ya ora rasa berat padha lesu bajul lesu kok utenge sini perkuntul lho sini perkuntul kata-kata yang penting mangan. Masuk. Wis. Dibakar. Wis mateng kok. Ana sesel iki kontol iki. Oh. Ikan toke. Ikan toke. Tuku nang dilu piwi? Mulus.
kunci. Naik pedut lu. Jol ceblok pedut lu. Berkontor. Tatanan. Glow glow glow. Oke mantap. Langsung pi tumpang on dhuwur pi. Lho pi sasarmu kabeh. Sasar jin bajul. Lho we. Lho PMS pun. Saiki. Lho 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 lho. Wis kelas. Ayo ditumpang ah, ditumpang jejer. Bisa siji lho. Ayo ditumpang lo. Tokole kalau gitu lumayan ismayan iki lah. Mane tumpang lah. Gosong musuh ngene. Diwolak balik main main. Hei, kok ono iki? Ngene iki asli wis mateng. Ora diangetot. Primitif video kok kering kok yo ras ora kecapi kecapi wis popon mau wis